Aku welcome kabeh. Layanan analitis ing tutul guru, markets. Ayo miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter perusahaan kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal bandingake karo sampeyan indikator dasar utama perusahaan Kraft Heinz Co, ticker Review iki adhedhasar data wiwit 14 April 2025. Miturut klasifikasi guru, markets organisasi Kraft Heinz Co kalebu subkategori. Semi-finished food, 39 perusahaan jupuk bagian ing comparison, iki banget wakil. Kanggo solusi ing pesenan, ndeleng mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, 5,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 1,2 terms. Yen sampeyan katon sacara wiyar, ing kabeh pasar saham kita kanthi agregat. Sampeyan bisa ndeleng yen asil rata-rata kanggo pasar total 1,9 terms. Marang skor 5,5 terms kanggo Kraft Heinz Company. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Kraft Heinz Company lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Kraft Heinz Company, nuduhake owah-owahan minus 20,3%. Marang owah-owahan rega kanggo subkategori 3,3%. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar organisasi Kraft Heinz Co punika $35,6 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $241 miliar. Kraft Heinz Company duwe bagian 14,563% lan minangka salah sawijining perusahaan gedhe ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan punika $49,13 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $121 miliar. Kraft Heinz Co nuduhake 40,63%. Wis nggawe perbandingan saham sing dikuasani dening ijol-ijolan lan nilai buku, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Kraft Heinz Co ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar, yaiku 14,563%. Kapitalisasi neraca iku 40,63%. Iki 179% luwih saka nuduhake nilai ekcange. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori, apik, 1. Ayahan finansial perusahaan gunggungipun $20,64 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 42% saka usaha perusahaan. Skor kanggo kewajiban finansial perusahaan, apik, 1. Rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 12,8. Rata-rata ing subkategori punika 19,6 lan iki 35% luwih murah tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran regane pasar saham perusahaan kanggo bati dibandingake karo organisasi subkategori, apik, 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.745 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi teka samestine kanggo $3.24 yuta. Iki 18,1% luwih saka tokoh saiki. Taksiran bati mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Nilai perusahaan kanggo imbangan revenue punika 1,4. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,4 lan iki 0% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran pratandha saka nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, tolerable, 0 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $25.860 mayuta-yuta. Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine $30.530 mayuta-yuta.
18% luwih saka saiki. Pambiji pratandha dodolan mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 10,6%, karo rata-rata ing subkategori 6,9%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 3,7%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah personel miturut subkategori yaiku 8,186%. Iki 78% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nggambarake ora seimbang karo rega pasar saiki perusahaan Kraft Heinz Co. mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 974 $. Lan ing subkategori ana 547.000 $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 78,1%. Taksiran volume saka ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume media WI saben karyawan individu saka perusahaan punika 76,2 ewu $. Rata-rata dening subkategori $27,9 lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 173%. Taksiran media WI saben karyawan individu dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Bagian dodolan saben karyawan perusahaan $718,000. Miturut subkategori $405,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 77%. Taksiran revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak 3,5%, karo rata-rata subkategori 4,9%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 47% kanggo perusahaan Kraft Heinz Co. Ing subkategori tingkat iki 50%. Duweni potensi, securities saka subkategori rego kira-kira padha enggo bareng te Kraft Heinz Company. Volume dagang saiki yaiku 29,32 $. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku watara $30 $25. Dinamika prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 3%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publicly digawe ing mangsa tartamtu nggunakake sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis Kraft Heinz Co. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo $29,33 US. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif dhuwur. Organisasi ditaksir adhedhasar model penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 31,16. Mandeg mundut disetel ing 27,5. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 14 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker SKL punika pesenan ngedol wawas. Video babagan transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan utama utawa wawas, pesenan liyane ditutup ing tingkat saiki. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi guru markets